saya dangu para wanara nggih nyo. Handar sekathahing wawan. Saya dangu blereng paningalira. Saya blereng, saya peteng, saya dedet. Sedaya para wanara wuta sami dawah saking wiwitan. Aduh, mati aku. Aduh. Yai Goto. Wah, mak perpet. Kakang Anoman aku ora ketok apa-apa. Waduh, nganti aku ora iso gocekan. Wah, mripatku peteng dedet. Ayo. Ora apa-apa. Mripate sapa kok ngedak. Oh, sapa iki? Kula ra ketoke. Oh, alah piye iki? Gong, mataku ora roh apa-apa. Padha, Ndra. Teko dedet iki, Ndra. Oh, alah piye iki? Raden Anoman, ana apa, Petruk? Sampeyan pripun? Aku yo ora ketok apa-apa ki, Ndra. Rumangsa aku yo mangkat ki waras wiris iki. Aku ayo jane ora lara apa-apa masuk angin kuwi ya ora kok. Aku bareng tekan kene kok mripatku saya blereng, saya peteng. Aku ya Kakang Anoman aku mripat kiwa males ora ketok, mripat manungsa ora ketok. Pripun niki? Mripat kula ora ono apa-apa. Piye iki? Ayo golek tombo yo. Sing nuntun sinten? Bagong wing arep. Padha ra ketok kok nuntun. Ning iki sing melek sapa ta iki? Lho nek melek iki melek ora ketok. Lho piye iki? Pon iki anu men kok rambatan mawon rambatan. Anu gondelan pundake kancane. Oh iya nggih kok anu mengke gerayah-gerayah sikile sadurunge jangkah. Oh iya ayo rambatan Yai Jaya Goto hati-hati ayo. Para wanara do gocekan anu pundake kancane ya golek dalan nggih. Aduh. Oh ya ora apa-apa ki Lurah, ora apa-apa. Kula ya ora apa-apa ki Lurah, pripun ki Lurah? Ora usah sambat. Picek kabeh kok sambat. Aku dhewe piye arep bingung kok. Ya ndi pundake? Ayo ulungno tanganmu. Ayo pundakmu ndi? Nah, sirah. Iki dudu pundak to. Udu. Ayo Gang pundakmu ya tanganmu dijane terus. Nah. Pundakmu ndi? Aku sik kurang maju mesti. Ayo. Iki gerayah-gerayah apa pundak kok. Apa ki mau wae. Degulku kuwi kok. Ayo. Yai aku ning mburimu. Oh iya, Kakang, ayo. Nah, ning ndi? Ayo. Ayo, Bang. Angele iki. Yai Goto aku ning kene. Ayo, anu pundakmu madhep rene. Oh, iya. Ah, ayo. Gondelan pundak. Ah. Gong meneh iki. Anu kula mriki. Lah. Ayo, Truk. Yo. Neng ndi kancane iki? Yo, mlaku alon-alon yo. Yo mlaku alon-alon. Hati-hati. Aduh, ada wit. Salah. Ayo. Ayo. Do neng ndi iki? Kok ora maju-maju sepi men. Kowe iki do neng ndi? Piye iki? Rumah saku kok.
Kering sudah rasanya air mataku. Dong apa kae? Iki sapa iki? Semar ngono kok. Oh, Kyai. Kula nyuwun tulung, Kyai. Kyai aku njaluk tulung. Bapak. Aku tulung ana to, Pak? Mo, aku tulung ana, Mo. Niki denten apa? Mripatku ora ketok, Kyai. Ha. Kula tak matur nggih, jane kula ki wis krasa. Ing ngatasé wanci ketiga, lah kok dadakan ana wit-witan sing ngrembuyung tur dasare wohe kok akeh ora jamak, akeh ora ilok. Ngono kok ya do rajubriya ki piye to? Kula niku wis batin iki wis ora sak baene. Iya Kyai, lha kabeh do luwe, kabeh luwe. Nggih, pancen luwe niku godha kok niku. Nek kuat prihatine, bakale ya lumintu keslametane. Iya. Lah, paduka kula aturi pirsa. Mriki niku jenenge Laladan Gawa Windu. Gawa Windu nggih, niki melune nggih Ngalengka. Oh ngono. Nggih. Oh alah. Kering melu Ngalengka to, Pak? Iya. Oh alah, wong ya ora mudeng kok ngerti ya ora omong Semar mau. Lho kok malah aku tok salah iki to. Lah kowe tekone ora kok. Mila kula ya kudu ngati-ati, sampeyan ya kudu ngati-ati. Ngalengka niku akeh wong julek, akeh wong sing sekti mandraguna ning watake pancen ala. Lah sampeyan kula takoni, mripat sampeyan do ora ketok niku jalarane napa? Aku ya ora ngerti, wong aku iki lagi mangan wowohan mancik ning uwit kok. Ngerti kok mripatku saya blereng. Nah niku jalaran nggih sampeyan mangan wowohan niku. Mula niku dadi pepeling nggih aja sok mangan wohe wong liya. Engko ndak picak mripate. Enak lho. Ya picek kok wae nek kowe kok. Lah mau enak kok. Sing ngerti iki ya sapa to, Pak? Wong iki mawene wowane jambu iki tek sapa ya ora roh. Lah kuwi wong ora ngerti kok tok pangan. Mula bareng sampeyan mangan terus wuta niku. Waduh kepiye Kyai? Enggak pun. Gandeng sing isih awas niku kula pun nggo kula tuntun golek tombo. Iya Kyai, ayo golek tombo, ayo Kyai golek tombo Kyai. Ayo aku tuntunan. Nggih. Pak. Aku tuntunan Rasudi. Laku dhewe. Semari ngono kuwi ya. Atine elek Semari saiki ya. Pak. Wis mangkat truk. Yo Gang, golek dalan dhewe Gang. Ayo. Awas. Awas. Yo. Awas. Mumbul. Apa? Wis mau mumbul sak. Kurane apa-apa kon mumbul. Awas numpak. Kayu kedawan kok. Ayo golek dalan. Gonku mlaku iki kok ana Garuda pencolotan katon arep budidaya mabur ning kok ora iso. Kowe iki sapa? Waduh.
Inggih kula pun Garuda Sempati. Garuda Sempati inggih. Lah kok kowe pencolotan ki ning apa? Nalika kula nganglang jagat, kula mbela dhateng kadang kula Jatayu ingkang ngrumiyini dhateng kula dipun siksa kaliyan Ratu Yaksa, lajeng kula samber Ratu Yaksa kula wau. Kula bela dhateng kadang kula Jatayu. Terus semanten ugi nasib kula ugi dipun pala gantang, kula dipun ceklek suwiwi kula, dipun bubuti wulu kula ngantos kados ngaten iki. Lah kok mesake ing atase manuk Garuda kok ra ning wulune. Kok elik. Kula iki mboten nginten kados ngaten kok. Ya. Ya Garuda Sempati. Aku tak nyoba ya mbok menawa kaiden dening Gusti Kang Nyipta jagat. Aku tak nyoba nambani kowe. Tansah marep maring sukma. Sinukmaya winaya wae ngasepi. Sinimpen telenging kalbu pambukaning warana. Tarlen saking liyep layaping aluyut. Ngatas marang diwanene nggih Bathara Ismaya Kilura Semar Badranaya ngatarima ingkang dadya pamintane heling-eling dewa kang anyarira jalma ana udan riwis-riwis angga ndarum pertanda katrima kang dadya pamintaning Kinayantaka amung sak gebyaring kilat nenggih suwinira Garuda Sempati pulih kekiyatanira satemah wulu ingkang brandani tukul malasaya diwut-diwut ambani saged nyambah dirgantara Garuda Sempati. Yai sareng paduka ngeningaken cipta wonten jawah riwis-riwis mahanani kekiyatan kula pulih. Paduka menika sinten? Iya. Yen kowe takon karo aku Semar ya Ismaya. Waduh pukulun. Waduh paduka pukulun Ismaya. Iya. Matur nuwun pukulun dene paduka sampun ngusadani dhateng menandang kula. Iya Garuda Sempati, aku ya mung mbok menawa bisa ndak nambani nang nyatane Gusti ngudaneni. Pukulun piye? Paduka wonten mriki enten apa? Aku lagi goleke tamba karo ndaraku lan kabeh rombong aku kae. Lah wonten napa? Kae ndaraku karo kanca-kancaku do wuta kabeh. Lho, jalaranipun. Jalarane kae mau rak do sambat luwe to. Terus ndilalah ana wowoan ingkang maneka warna ana tengahing alas. Menika wanci ketiga, mboten wonten toya, mboten wonten wowoan. Lah kok aneh temen lah kuwi. Mula ya aku ya gumun kok ya do ora iso mbedake. Nyatane bareng mangan wowoan terus do picak kabeh. Iki mula tak goleki tamba. Kiai, piye gandeng paduka sampun ngusadani dhateng kula? Menawi kula badhe nyobi ngusadani dhateng para wanara dos pundi? Caramu badhe kula cucuk mripatipun. Terus sak sampuna ngaten badhe kula ileri mripatipun para wanara. Oh ngono? Inggih. Mbok menawi menika kangge sarana wangsul paningalipun saged nyumurupi padanging jagat. Iya, malah mangsa Buddha mesakna jalaran Raden Anomandaraku kae diutus Prabu Rama marang negara Ngalengka. Nak yenake Dewi Sitana kono apa ora? Lah menika malah langkung prayogi. Sumengko raos sing manah badhe kula tambani sedaya para wanara.
Manggeta Raden. Lho. Kowe iki sapa? Kula Garuda Semati. Garuda Semati bisa tata janmu inggih. Ana apa Garuda Semati? Kula badhe nyobi ngusadani paduka sedaya para wanara. Lho. Arep nambani karepen aku rawuta inggih. Carane piye? Caranipun kula badhe ngempaken cucuk kula. Mripat paduka badhe kula cucuk sedaya. Waduh duh. Sapa sing nyucukke iki? Arep tok kapake. Mripate rak cucuk kabeh. Engko nek bodhel piye? Aku ya ngerti to carane nyucuk ben ora bodhel iki piye kok. Kene nyucuk ya tanggung jawab ora mung waton nyucuk kok ya. Kene wani notol iki ya mesti wis metung sekabehe. Ora mau waton notol wae. Ya wis kono mangsa Budhawa badhe kula cobi. Waduh, waduh, padat. Waduh, Yai. Yai, kula sampun mantun, mripat kula sampun ketinggal, Kula nggih sampun ketinggal. Ndi manuke mau? Ayo. Kok ya tak beteti apa piye to? Wis waras, empun. Nek notol ora karu-karuan kok niku. Disengkake mung arek dupeh kari dhewe kok terus didietke. Oh, senengane kok. Ane rak Mario. Marione lara. Rumato niku ya alon-alon sik. Kotor ngeget wae. Mripat iki nganggo pemanasan kok. Ya, Garuda Semati. Inggih, Yai. Aku ngaturke penuwun dene wis nambani karo para wanara. Saiki wis padha melek kabeh. Inggih, Yai. Ya, wis mengkono Raden Anoman. Kados pundi? Wis. Ayo. Sing dadi tanggung jawab minangka dadi dutane Sunu Prabu Rama keparing kula nyuwun pamit. Kepareng paduka Kyai badhe kula pundi wonten kancing gelung kula menika. Kyai Anggoda, ana apa Kakang Petruk? Nggih. Tak lilani sira bali dhisik. Oh, kula mboten katut. Bali dhisik matur karo Sunu Prabu Rama aku sing bakal mbacutake laku. Oke, pun. Pun saestu sampeyan tak tinggal ora goleki ora mulya saiki. Oke. Enggak mantuk Gus. Ya mulai sing tak kanthi Kiai Semar. Nggih, pun. Widih, dijak gleleng Semar. Tojan sing tak kanthi iki pukulune Semaya ora Kiai Semar. Oh, nggih, Dik. Aja meri. Aku ki ngawat-awati. Monggo Kiai Paduka kula pundi wonten Kancing Gelung. Kyai Anggoda lan kabeh kadang-kadang para wanaraku ngaturake tarima kasih wis nguntapke aku tekan kene Garuda Semati. Aku uga matur nuwun wis nambani aku kelawan kadang-kadangku. Monggo Kyai kula pundi wonten mestaka kula badhe gelak lampah enggal prapting negari ngalem. Iya, Anoman aku manut Anoman.